Bismillahirrahmanirrahim. Qul ara'aytum. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ara'aytum in atakum adzabullahi aw atatkumus sa'atu aghayrallahi tad'un in kuntum shadiqin. Bal iyyahu tad'una fayakshifu ma tad'una ilaihi in saa'a wa tansawna ma tusyrikun. Qul ara'aytum. Qul ngucapo sira Muhammad, ya Muhammad ditegese Muhammad. Li ahli Makkah maring ahli Mekah. Ara'aytum akhbiruni. Ana ta ngerti sira kabeh. Akhbiruni tegese nyritakno sira kabeh ni ing ingsun. In atakum lamun diparil teko. In atalamun teko kum ing sira kabeh apa azabuhi apa siksane Allah. Fit dunya ing dalem dunya. Au atat utawa teko kum ing sira kabeh apa as-saat apa kiamat. Au atat utawa teko kum ing sira kabeh apa as-saat apa kiamat. Ayil kiamat tegese kiamat al-mustamilatu ingkang mengku atau masing mengandung alaihi ing atase azab. Oleh teko bagdatan kelawan mendadak akhir won tatun ana ta ing liyane Allah tatuna njaluk sira kabeh akhir wahi ana ta ing saliyane Allah tatuna njaluk sira kabeh la tegese ora ngarah eling liyane Allah ing kuntum lamun ana sira kabeh sadikina iku bener kabeh fi annal asnama ing dalam sak temene pira-pira berhala iku tanfa hukum iku manfaati apa asnam kum ing sira kabeh. Fatuha mongko donga sira ha ing asnam. Bal iyahu balik ing Allah sarasan, hanya ing Allah. La ghairahu ora kok ing liyane Allah. Tatuna donga sira kabeh. Tatuna donga to njaluk sira kabeh fisada iki ing dalam pira-pira masalah sing berat. Fisada iki ing dalam pira-pira masalah sing berat. Fayaksifu mongko buka sapa Allah. Utawi mongko nyembadani to. Fayaksifu mongko buka utawa nyembadani sapa Allah. Ma ing perkara tatuna kang ndonga sira kabeh. Ilahi maring ma utawa ilahi ayak sifau ankum. En yen to buka sapa Allah ing ikilah adab angkum sang sira kabeh. Rupane adab minad duri saking bahaya wa nahwi lan supadane dur. Allah nyembadani insya lamun ngersakno sapa Allah. Kasfahu ing buka adab. Kasfahu ing buka adab. Watan sawana ma tusyrik. Watan sawana lang lalekno sira kabeh tatruku lan tegese ninggal sira kabeh. Ma ing perkara tusyrikuna kang nglakoni musyrik sira kabeh. Utawa itu tusyrikuna kang musyrikna sira kabeh ma'u sertane ma. Minal asnami saking pira-pira berhala. Fala tatunahu mongko ora njaluk sira. Fala tatunahu mongko ora njaluk sira hu ing ikilah matus. Walapat arsanalan teman-teman nugasna sapa ingsun ila umamin maring pira-pira umat. Mingkop jika saking sedurunge sira. Zaidatun utai min ku zaidah ya tanpa makna. Ingsun ngutus rusulan ing pira-pira rusul. Fatadzabuhum mongko padha ngorohna sapa umamhum ing ar-rusul. Fatadzabu mongko padha ngorohna sapa umamhum ing rusul. Fa akhadnahum bil ba'sa. Fa akhadna mongko ngalap sapa ingsun hum ing ikilah umam. Fa akhadna mongko ngalap sapa ingsun hum ing ikilah umam bil ba'sa lawan pira-pira mandorot iklan pira-pira susah urip. Asyiddatil faqri tegese bangete kefikiran. Asyiddatil faqri tegese bangete kefakiran. Wadorro ilan sakit utawa kesakitan utawa penyakit. Ail maradi tegese penyakit. La lagu menawa te wong akeh ya tadorro una gelem tadorro. Mesti gelem sopan, gelem tadorro sapa wong akeh. Ayat azallaluna tegese padha gelem sopan, gelem tadorro sapa wong akeh.
Fayuk minuna mongko padha iman sapa wong akeh. Falola ija'u ba'duna boyo ing dalem nalikane teko. Fahalla ija'u boyo ing dalem nalikane teko hum ing ikilah wong akeh. Apa ba'duna apa siksa kita? Azabuna tegese siksa kita. Tadarru padha nglakoni tadarru, padha nglakoni rendah hati sapa ngakeh. Elam yaf'alu dzalika ma'aki amin muqtadilan. Elam yaf'alu tegese orang nglakoni sapa ngakeh dzalika ing kono-kono tadarru. Lam yaf'alu tegese orang nglakoni sapa ngakeh dzalika ing kono-kono tadarru. Ma'aki amin muqtadi sertane jumenenge perkara sing natrapi, sing cara Jawa sing natrapi maksudnya sing menyebabkan lagu maring ikhlas tadarru. Wala king kosat qulubu. Tetapi ini kadung atos, kadung keras, apa kulubuhum atine wong akeh. Falam talin mongko ora napa, ora alus apa kulub lima maring iman. Wajaya nalan mais-maisi ing wong akeh, wajaya nalan mais-maisi, maksudnya mais-maisi ini sesuatu yang enggak baik kelihatan baik. Wajaya nalan mais-maisi lagu maring wong akeh. Apa asetonu sapa setan? Mak perkara kang ana sapa ngake ya amaluna iku nglakoni sapa ngake. Minal ma'asi sing pira-pira kemaksiatan. Fa asarru mongko padha dulurung sapa wong akeh alih ing atase ma'asi. Falam manatu mongko semangsane lali sapa ngakeh, mesti lali etaroku tegese ninggal sapa ngakeh. Mang perkara dikira kang den elingno sapa ngakeh. Ewu itu tegese den elingno sapa ngakeh. Wa kuwi fulan tegese den wedhe-wedheno sapa ngakeh. Dihiklan mah. Minal basai sang pira-pira bebaya wadara ilang ya tegese bahaya musibah-musibah. Falam yata itu mongko ora padha nampa pitutur sapa ngakeh. Ketika diperingatkan tetap gak nampa pitutur. Fatahna alaihim abwa babul lisya. Fatahna mongko buka sapa ingsun. Ditakfifi lan takfif batas di tasdid. Fatahna utai fatahna. Alaihim ngatasi wong akeh abwa babul lisya ing pira-pira pintune saben-saben perkara. Abwa babul lisya ing pira-pira pintune saben-saben perkara. Ketika orang pada puncak durhaka malah diparingi kenikmatan sing akeh. Minane ami sing pira-pira kenikmatan. Istidrojan krana nglulu lagu mare wong akeh. Hatta idza fariqu bima Sigo nalikane bunga sapa ngakeh. Bima lan perkara utu kang den paringi sapa ngakeh. Oleh bunga faro habatorin kelawan bunga keangkuhan. Ini bunga yang melawan kebenaran. Faro habatorin kelawan bunga yang melawan kebenaran keangkuhan. Akhot nagum bil adab, akhot nagum bastata. Mongko ngalap sapa ingsun gumpeng wong akeh bil adab lan siksa. Bastatan kelawan nopo? Kelawan langsung ta iklan akeh. Fujatan tegese lan akeh. Faida gumukti. Faidan mongko nalikane ngono gumute wong akeh muktisuna wong sing terputus kabeh. Ayu sunat tegese terputus kabeh, ayu sunat tegese sing terputus kabeh mingkul yo khairin saking saben-saben kaapian. Namun ngoten fakuti ada bil qaumil ladina ulam. Fakuti amko den putus. Maksudnya den akhiri dia putus ditumpes apa bil qaumil ladina ulam. Apa jejak-jejake utawa pungkasane wong-wong sing dolim. Akhiruhum tegese akhir-akhire maksudnya entek sak cara Jawa sak antek-antek. Di alis itu silu gambare arep seto den habisno total sapa alladzina sulam. Sebab ngoten walhamdulillahirabbil alamin. Utai kabehane puji kulillah marang Allah. Rabbil alamin kang mengerani sak alam. Alhamdulillah ala nasir rusuli ing atase nulung pira-pira utusan. Wa ihlakil kafirin lan rusak pira-pira wong kafir. Niki kula terangaken sing niki mulai bakas adab ya. Terus kemarin bakas menyangkut betapa tiang kafir itu menuntut rusul sesuatu yang aneh-aneh. Badhe niku wonten jumlah mutaridho. Kalau cerita ilmu nahuri di Quran itu punya tradisi damel kisah ya. Damel satu kisah, satu paket cerita terus yang tengah ini wonten jumlah napa mutaridho.
Jumlah mutarido itu satu paket sing sawangannya bukan terkait tapi terkait. Sebagian itu cerita sesi kedua dipulangi malih. Balik ini ulangan cerita pertama. Ya, cara logikane Quran itu yang kedah sesuai awal Quran diturunno gini kok Allah nazzal ahsanal hadits kita bermutasabiham masanian tasairu min wujudul ladina yakhshawna rabbah. Di awal itu nurono Quran. Ya, nurono kita bermutasabihan satu kitab sing ketika dibaca itu normale niku wong sing atine iman mesti berdidik, mesti ndredeg, mesti wedi. Ciri utama orang baik itu kalau mau Quran duwe haibah, duwe wibawa. Ini kalau betul niat ngeritik sinten-sinten. Tapi dulu itu banyak sahabat tabiin itu yang sampai meninggal itu gak sempat baca Quran khatam. Itu mulai maca Quran nganti tuwek nganti mati ora tau maca nganti napa? Khatam. Setiap maca wonten sing pingsan, wonten sing dredeg, wae itu gak tau khatam. Ini yang kelemahan kita itu di situ. Ya karena benar-benar tak syair. Jadi contoh gampang ayat ini, ayat yang senada dengan ini. Jadi Allah itu sering ngelingno manusa. Mbok yo kowe iku sekali-kali duwe logika kebalik, logika pengandaian sing ngrugekno kowe. Istilah Quran aro'aitum. Misalnya kul aro'aitum in asbaha ma'ukum ghoran fama ya'tikum bima'im. Senajan to saiki banyu melimpah, setiap saat Allah iso wae menghilangkan air. Air tahu-tahu dihilangkan dari muka bumi. Qul ara'aitum in asbaha ma'ukum napa? Ghawra. Fama ya'tikum bima'in. Terus Quran melogikakan itu. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka napa? Rizqa. Kowe saiki jek ndek dhuwit, saiki kelar mangan, setiap saat Allah iso amsaka napa? Rizqa. Saiki ana bengi. Setiap saat Allah iso wae gak ana bengi blas. Man ilahun ghairu wa ya'tikum bilailin taskununa fi. Sapa sing iso nekakno bengi meneh. Saiki ana rino. Setiap saat Allah iso ngrubah gak ana rino. Ini ku kul ara'aitum in ja'ala Allahu 'alaikumul laila sarmadan ila yaumil qiyamati. Man ilahun ghairu wa ya'tikum bidiya. Terus Allah dengan nada mengintimidasi wong selingno terus. Kowe saiki urung picek. Tapi setiap saat iso picek in aku dawo samakum wa abso. Oh itu mulane kados napa? Kula nu berkali-kali ngelingno tradisi. Ya memang semaan itu tradisi yang baik. Tapi harus ada orang-orang alim kayak saya mengingatkan bahwa Quran diturunkan itu minimal itu ada wa idza tuliyat alim ayat itu ada gimana? Melahirkan wajilat qulubum. Ya, istilah Quran apa? Taqsairu min wujudil ladina yakhshawna apa? Kabar. Jadi termasuk sifat Quran itu satu Quran yang ketika dibaca wong begidik, wong ndredeg wedi. Mergo wonten ada intimidasi dalam banyak hal wong dielingno. Kowe saiki rong picek, setiap saat sok picek. In aqdamu samakum wa abso. Setiap saat saiki bumi tenang, setiap saat sok gempa. Setiap saat ono tsunami, setiap saat. Itu ngeri. Dan Quran bunyi terus. Bahkan dalam banyak ayat diterangno kowe saiki ning segara ana gelombang kowe nangis. Bareng nangis kowe ndonga nangis dislametno nganti tok darat. Jare Quran apa nek tok darat selamat, urung mesti soalnya pas tok darat malah kena gempa. Usah kena angin puting napa? Dan itu Quran detail, cara intimidasi detail. Apa amintum ayyasifamikum janibal barri fayursil alaikum qasifam minar. Sebagian ayat diterangno, lho kowe nak misale ning segara ana gelombang terus kowe selamat tok darat, ataupun ada darat terus selamat, iso wae pas darat malah kena angin puting beliung, kena gempa. Utawa ora selamat ning darat selamat neh. Am amintum ayyu'idakum fihi taratan ukhra fayursil alaikum qasifam minar fayuhribakum bima kafartum. Kowe saiki selamat ning segara, tok darat meneh selamat. Tapi iso wae babak kedua tenggelam. Kowe itu begitu terus. Ya masalah moral ki ngoten. Kowe iso wae saiki idola men blesek. Kowe saiki iso suci to ben iso selingkuh blesek mesum. Wong sing mungkin ane de kasus ya takarahan yawane, sing tukang nasihat.
Iku sing ponakan, ora ponakan yo mbok. Artinya Quran itu benar-benar harusnya menciptakan taqsairu min wujudil ladzina yakhshawna rabbahum redeg. Kula bolak-balik ngelingno teng santri-santri. Sing mari Quran eling redeg iku sitok. Gara-gara ini siji ora paham. Nomor siji wis jelas perkara ne apa? Mboten paham. Ya kula mboten ate deres maca Quran tak jus mboten ate nganti sakniki. Ya bukan karena paham, pancen jadi aku mau. Ya itu memang enggak bisa. Makanya kayak Sayyidina Ali, Abdullah bin Mas'ud, semua tokoh Quran sahabat itu hanya 8. Jadi sahabat yang hafal Quran 10 juz semua. Itu punya satu kesepakatan terkenal dari sahabat. Iqra'il Quran faka'annahu khatabaka. Itu terkenal mun dadi kaya dadi ilmu bagune etika maca Quran seperti Iqra'il Quran faka'annahu khatabaka. Kowe iku maca Quran kaya Allah ngandani kowe langsung. Ya, kowe maca Quran kaya Allah ngitopi sampeyan. Quran kalam Allah. Kaya Allah ngekeki instruksi teng jenengan. Jadi misalnya sampean maca misalnya ara'aital ladzi yukadzibu bid-din fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Itu banyak cerita ulama dulu ngaji teng Abai. Niki hikayatul khoshiina bi qiraatil Quran. Ngaji teng mriku laren cum. Intahi wis tok ora. Ngoten terus, sampai berang-berang puluh tahun ben kon maca intah. Jadi ditakoki, "Pak, lha kok ora mbok pindah-pindah? Lah kowe gek mau tau nyantuni cah yatim." Quran musik tapi lagu-lagu. Akhirnya cah iku diperilaku tiap ana pendusta agama iku roh sapa pendusta agama. Iku wong sing ora tau nyantuni cah yatim. Wala yaqudu ala amil miskin wong sing gak dikepedulian mbek akhirnya anaknya sadar, berarti tiap paket satu Quran dibaca satu ayat, satu paket itu pula kudunya dilatih untuk diamalkan. Itu begitu dulu zaman sahabat tabi'in. Sampai ketika ada periode tahfidz zaman tabi'in. Ya konten periode wong hafal Quran zaman tabi'in. Niku para sahabat yang kalah apalan sama tabi'in. Niku delehno. Ngene lho, Cung. Aku iku dhisik kunna na'malul Qur'an qabla an nahfadhu. Aku dhisik iku nglakoni Quran sedurunge hafal. Kowe hafal tapi ra kepengin apa? Lho sampean bisa bayangkan kan zaman itu. Ketika Allah ngendikan wajah hidup di amwalikum wa anfusikum, mungkin periode saiki mau mikir wajah hidup di amwalikum edar safawi bu edar apa pokoke wacanane piye. Tapi ketika itu enggak kan, ketika ada khitab wajah hidup di amwalikum wa anfusikum yo perang tenan, jenenge perang Badar, perang Uhud yo perang tenan. Sahabat kere-kere yo urun tenan, yo nganti keluargane kelaparan tenan. Wajah hidup di amwalikum napa? Jadi artinya kok ape nglanyahno, wong terus perang tenan, karena kitab yo terus perang tenan. Itu masalah itu benar-benar tak saya ada haibah Allah. Ya ada haibahnya Allah karena itu tadi. Apalagi yang sudah paham. Kalau yang sekarang misalnya sudah paham itu. Kalau contoh betapa Quran itu wong darani grogi, ngadepi urip itu grogi. Ini misalnya ayat ini. Jarene pangeran mat elingno wong-wong in atakum azab wa au atatkum musaatu bakta. Setiap saat ana azab. Urip setiap saat ana apa? Azab. Setiap saat ada musibah. Bahkan sifatnya musibah mesti mendak. Terus gempa teng Jogja itu gempa pertama kan nggak ada yang takut. Yang tahu-tahu datang. Sing wedi kok. Lah ada wedi gempa kedua ketiga malah sing ora apa-apa kan. Paling susulan goyang-goyang biasa. Gempa yang pertama wong wedi betul. Ya boten blas. Ngerti-ngerti terjadi loh. Ya ora ana wedine blas wedi ora anak kuwatir, ora kuwatir blas. Ya do ngopi do jagongan sing turu ya turu. Tahu-tahu digoyang lagi bengok. Bengok-bengok. Tapi kalau ahli Quran itu enggak. Nah, kalau nanti pas nilai gempa mriki dinten apa terus gang dina nilai ditakoki. Gus boten wedi mlebu yo. Aku ulama, ora ana gempa wis wedi cangkemmu. Rumang Samuel nek Rembang ambek ning Yogyakarta terus ndredeg ning Yogyakarta. Ya padha wae.
Nak wong mukmin waras ning ndi ya ndres. Karek tingkat warase iku. Itu standar. Saya bukan sombong mboten. Innamal mu'minuna idza dzukira wa wajilat. Itu standar. Kriteria standar seorang mukmin pokoknya wedine be Allah wajilat. Kul. Ora usah ngenteni berita tsunami gempa nak mukmin waras tetep wajilat. Kul. Jadi artinya kita sami mawon teng Yogyakarta, teng ngene Aceh, napa teng daerah-daerah musibah kita sami mawon. Wong wedine kok ambek apa? Jadi tidak ada apa-apa, artinya tidak ada apa-apa ya bodoh rezeki, kalau bodoh rezeki ya terus, nah bodoh rezeki tidak terus. Idealnya saya ada di DP, gempa, orang gempa. Karena itu tadi Quran mengandikan, umpama Yogyakarta gak gempa, tapi kayak kecelakaan fisik ya loro. Iya betul. Utawa di penyakit apa sing menyiksa ya tersiksa. Lah Quran ngandek nomor terus. Saiki ana banyu, tapi setiap saat itu iso wae kul araitu min asbaha ma'ukum ghoran fama yatikum bima'im. Saiki kowe kelar mangan, kelar ngombe, tapi iso wae rezekimu ditutup. Aman hadzal ladzi yarzuqukum min amsakana apa? Rizqa. Begitu terus pengajian Quran. Termasuk iso wae musibah teko warung yal abun, warung naimun, pas turu, pas dolanan ujug-ujug ana musibah. Sehingga terus kemudian ana ilmu tasawuf sing wong kudu dawamul khaufi. Orang setiap saat kudu siaga napa? Khauf. Iku sing menyangkut siksa fisik, kados gempa, tsunami dan sebagainya, kecelakaan dan sebagainya. Di luar itu ana siksa ati. Niku ya muqallibal qulub tabbit qalbi ala din. Mati manusia kan ngoten. Kowe nak pas istighfar nuwang koyo dosa wanti-anti kok. Ngono padang sithik mesum meneh. Wong kowe nak zaman khusuk, gatap sandal ngrasa dosa. Nek umat di rakyat jutaan njak dep. Nyuwun idane iki kula nganggo barang jenengan mboten izin. Sawangane kan sok suci-suci yo. Suatu saat dari rakyat buku tanpa izin, tanpa pamit. Yo kok apik wah. Wah, iku menungso, pas umat khusuke kok malaikat pas berdigatan ngalang-ali iblis. Ya itu begitu. Karena manusia itu paling labil. Jari Quran, jari hadis qudsi nerangno inna qalbal mu'min baina asbu'aini min asabi rahman yuqallibu kaifa sa'a. Atine wong mukmin iku diwolak-walik pangeran, yuqallibu kaifa napa? Sa'a diwolak-walik kaya setiap saat Allah ngertakno, maksudnya betapa rentannya. Rentan banget to. Wong nak lagi tobat koyo-koyo. Tapi sekali mesum yo koyo ngono. Sekali lagi koyo napa? Ngono. Nah, sekarang yang orang yang sedang dalam posisi baik, misalnya hatinya lagi khusyuk, lagi stabil, kudu mengandekan setiap saat itu pun dicabut. Sehingga saat baik pun dia ini kekhawatiran setiap saat dicabut. Akhirnya Rasulullah marah, ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik, wa ya muhawwilal ahwal hawwil ahwalana ila ahsanil hal, wa ya musarrifal qulub sarrif qalbi ila taatik. Gusti zat sing molak-malik ati kula tetepno ning kaapian. Gusti zat sing molak-malik ati kula condongno ning kaapi. Gusti ku nak pas apik, ro wong elek sakit. Sakit wong elek tak dandani. Nak ro, tapi nak pas umat ngenyek. Wonge padha kok kadang dinyek, kadang disakake. Sakit. Mati nak dibosok ora butuh akibat SDM rendah. Akibat dari keterbelakangannya. Terbelakang mental baik dia jadi ngomongnya tangkemnya dondi. Apa hati ini apa? Yo tak kasihan. Sebagian rezeki kita harus berbagi. Ini gak umat meneh. Umat apa? Umat elek. Umat jendopo diarani hati mergo molak. Lah itu Quran itu punya tradisi begitu. Orang diingatkan terus. Sebab itu gue cek jabat, orang jabat dari Kanjeng Nabi kontradisena donga kulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasa wa tanziul mulka mimman tasa ya waktu izuman tasa tapi ya waktu diluman. Mulane kena lagi idola ngono. Gusti sakniki lagi tutil mulka man tasa. Lagi waktu itu to ben iso tutil. Kaya apa dhisik wong ana idola ana si A. Saiki menghujat si A. Ben balik ngidola ana meneh biasa waktu izuman tasa waktu diluman. Bolak-balik apa saja
zaman. Kira saja kan itu dia besar kok jatuh. Ya orang jatuh wah orang pangeran, hanya sunai pangeran waktu itu mantap, waktu itu lumayan. Ya damai-damai saja, tidak ada apa-apa. Fenomena yang terjadi sekarang itu biasa-biasa saja. Cara pangeran itu biasa, yang manjen sunai pangeran itu iman saja waktu itu lumayan. Jika ada pulau ngaten ini misalnya cara wong akeh menarik, itu siap batu di lumayan. Dan saat itu orang harus siap ketika masa-masa jatuh. Artinya siap itu tauhidnya kudu kuat. Gusti zaman kula mulya nggih jenengan sing mulyano. Zaman kula ino nggih mergo kersane jenengan. Ujung-ujunge penentu tertinggi nggih jenengan. Liyane ra penting kabeh. Nek ngono ya ora ana apa-apa Gusti. Cek kula zaman mulya, cek zaman iki. Wani ya kan ngene. Ya kudu ngono to, baca tak ngomong kan kudu ngono. Ora kok malah pas jatuh dhewe. Dhisik muridku saiki wani. Di zaman partainya kembar sering tak utangi, saya ini wani. Di zaman partainya kembar sering proposal tak turuti, saya ini ngelak. Nah, ini rasa ngono. Balik kalau ini latar cepat. Ya masalah apa? Lah wong iso muring-muring mergo tau sithik pas-pasan. Mergo tau sithik dipasno oleh muring-muring piye? Saat kowe jatuh dihina umatem, dihina rakyatem, tau sitem tetep gak ngarah iso muring-muring karena kamu tidak pernah melibatkan mereka dalam hidup kamu. Kowe urip wis kok Abdul Qadir antara wahidim sama wa ana wahidun bil ardi. Lah aku dhewean kok repot. Wong iku buat kabeh tak seseni makhluk ora penting ta? Zaman mulya ora penting, zaman ini nginakno ya ora penting. Untung kula dhewe anteng bumi, jenengan dhewe anteng langit. Artinya kula mau dhewe anteng jenengan. Lah aku iso muring-muring berarti kaya ngunsurna mulya mergo dimulyakno wong gedhe, ina mergo dina wong. Berarti kan sing gantung ngomong ning sekeliling ngono. Akhire kaya muring-muring zaman iki. Sing ngongkon tauhid murah ngono iku sapa? Ajarane Kanjeng Nabi standar qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tu'izzu man. Nah, misalnya jenengan tanglet, tapi kan iku Gus, padha-padha urip kan milih dimulyakno Allah. Mulya cara Allah ya wong sing tau itu bener ora kok susunan terus khalayak rame berduyun-duyun iki ukuran dhewe. Nah mulya cara Allah mergo kowe wali wong titik to. Senengane kok takok sing urusan versi hadun nafsi. Lho kowe takok ngono, lha padha-padha milih nek milih mulya terus. Artine mulya bayangan kan wong berduyun-duyun itu kan. Tapi mulya cara Allah mergo tauhid temben bener. Senajan to cara manusa kowe jatuh. Maksudnya mulya terus tetep namane apik, citrane apik, image apik. Menjaga image, menjaga citra omongane wartawan. Kowe ora tau kok melok-melok katut image katut napa citra. Melok itu betul iki tanah sekati para tagunan nabi kan jadi. Ojo melok-melok ana mesti tenggene cerita-cerita kewalian bahkan versi Rasulullah mboten sing kitab-kitab tasawuf sing jan asli dawe Nabi. Niku Nabi ngendikan wa kam min marfu'in alal abwab law aqsama ala wa al-abar rubba'at asin marfu'in bil abwab law aqsama ala wa al-abar. Akeh wong cara lahir ku gak ana wong mulya sowan wong ditolak. Tapi wong ku sangat dekat dengan Allah. Ini ku terwonten cerita tentang sejarah. Kados kula ngoten iki. Kula niku cara wong akeh mulya ra saiki mergo menarik. Iso wae mulya tenan ing dawa pas wis rugen gedhe ati. Nggih betul mungkin sekali. Iso wae kados Gus Dur kados ini iso wae mulyane cara Allah pasti ini jatuh. Wong kula boten sponsor sampean seneng Gus Dur malah ndak seneng gedhe urusan manusa mboten urusan kula. Tapi sampean tetap mengandekan iso wae saiki rugen sing ngene iki mulya malah maksud iki populer pasti cara Allah. Mergo pas gede pas malam pribadi dhewe. Saiki pasti malah tau santri ra apike kok nek melarat tuh oleh lantai tau terus menerus. Bareng wis sugih malah kurang ngaji. Mergo bareng wis sugih butuh mobil. Sak aku gak numpak mobil gak pantes. Mosok kiai kok mlaku. Malah tau rusak. Aku ora pantes ya, misalnya orang nyekel duit
Aku agak pantes sama elek di zaman kiri latihan tauhid terus. Saiki malah juga latihan materialistik. Itu jatuh dari Allah. Aku yakin layak dimakan jenis begitu tidak punya derajat sama sekali. Itu biasa cara Allah waktu itu mantasa atau di rumah. Tiga sekolah ngeten iki kula sakniki ngrasa mulya mulang teng jenengan sitok. Mergo aku kampanye wong takon seneng Allah titik. Gusti kula ngrasa mulya teng donya, kula ngaji nggih kampanye wong tak ken mulya jenengan. Kula ora ngaji nggih tetep maca tasbih jenengan titik. Soal terus ana hukum lahir wong jujuk sowandi lho yo ngono. Waktu kanan donya. Wah badut kabeh, ngono badut kabeh. Memang begitu, harus begitu. Seorang mukmin sejati harus begitu. Cara Quran nerangno kanjeng Nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiru wa tusabbihu bukratan. Iku ra ono domir sing balik ning Muhammad sing. Mate tak utus, iku ben dadani wong. Lah dadani wong piye ben wong gelem iman, gelem maca tasbih bukratan. Ora ono domir ben wong mulyakno kuwe, Mas. Ben dadi legenda sejarah ora ono. Nah kita kan seneng dikenang, orang di zaman bahiki di karepe. Ya mungkin waktu sabihu bukrotal. Mulane ketika Nabi menang baca Fatih Mekah, malah diweno pangeran inna fatahna laka fathan mubina. Terusannya ayat itu ini, lihat biralah Allah maka terjama minta sikama. Mas kowe iku wis tak kai Fathu Mekah. Tujuannya apa? Ben dosa di sepuro pangeran. Wong nak wejo ya biasane kasihan tingkah. Mulai zaman melarat oleh melatih tauhid tenanan, kepen rido be kodok kudur. Gusti masuk lo keadaan ngeten, tetep jenengan paringi rido be kodok jenengan wis bergudak sampai dandani tahu. Bareng mulai gula teko mulai berhitung kekuatan. Apa mereka mulai pengaruhnya gede, dihitung kekuatannya. Masa aku gak diwong dulu, malah karu-karuan. Tauhidnya malah bujak. Natane serban mulai ditoto, sarungane ditoto, gaya mlakune di model-model. Piye? Zaman kere mulya cara Allah, saiki zaman doyo malah ra karu-karuan. Mulane cara tauhid nek digandane aku iki bengkel tauhid. Itu udah bisa, itu kita ini diwarai tauhid mulai cilik. Wong dilatih, wong Islam kabeh dilatih kon sering maca qulillahumma malikal mulki tu'ti domire aning Allah. Berarti kan kesimpulannya kan ya Allah, setiap kali kula mulya ya biro datika, setiap kali kula ina ya biro datika. Ya iku watu induman taksa watu ziluman. Zaman kula mulya ya kersane jenengan, zaman kula ina ya kersane. Tapi kemudian yang hatimu kan tak, lho terus hakikate ina napa Gusti? Hakikate ina nggih kula durakani jenengan. Kulo adoh saking jenengan, kulo gadah hijab saking jeneng. Lah hakikate mulya napa Gusti? Hakikate mulya ya ati kulo boten enten hijab be jenengan, ati kulo tenang jenengan. Waladina amanu asyaddu hubban lillah. Mergo atine wis seneng be Allah. Maksude ora seneng be pengaruh. Ora seneng be konstituen akeh. Lah ora uring-uringan mergo dhisik pengaruhe gedhe saiki jatuh. Dhisik sak partai saiki be. Kan sekali-kali gaya partai Quran, partai solihin, partai solihin, partai golimin, partai mufsidin, partai muslimin. Selesai toh? Partai kafirin. Ya partai kafirin. Dan ini harus dilatih. Jadi Quran itu ngelatih wong kon noto ati sampai ngoten. Lho kula sak niki biasa ngomong mbek bojo kula. Dek suatu saat aku jatuh, wong ora seneng. Wis tibar mbek Soekarno. Tahu diarani pahlawan macam-macam. Ngono jatuhe di demo rakyat dhewe. Angkatan 66 Pak Karno jatuh, Pak Harto di akhirnya jatuh. Gus Dur di dewa-dewana pas puncak jadi presiden malah dilengsekno. Pas puncak-puncak populer iki dilawan wong-wonge diam. Iku ora Gus Dur sing jatuh, ora Soekarno, ora Soeharto. Pancen ku sunnahe Allah wa tu'izu man tas'a wa tu'izzu man tas'a. Iku biasa kan. Secara Allah ya biasa-biasa. Ndak ada apa-apa. Lah aku kowe jatuh tenan ku nek ora seneng Allah titik. Iku lagi jatuh. Selagi kita penggemar sejati Allah baik-baik saja.
Enggak jawab, apa badut kabeh jadi dunia badut kabeh, ora ono apa-apa. Ya jajal lah sih ngaji bubar kalau ada apa-apa. Ora apa-apa, plus. Lalu kalau tetap ngaji, lho pancen perintah Allah wong alim kudu mulang titik. Kok terus dihitung konstituen. Nah orang nurut tersinggung. Piye karepe dosa urip ngono iku apa? Dosa kriminal cara tauhid iki. Pelanggaran iki cara parah. Lho nggih tengene hadis-hadis sampeyan delok. Kanjeng Nabi kaya apa ngajarno wong supaya seneng Allah. Sampai Nabi mari wiridan Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni. Itu wiridan yang diajarkan Nabi per sholat. Ya Mu'ad inni uhibbuka, he Mu'ad aku seneng kowe. Fala tada'anna dubura kulli sholatin. Setiap bersolat aja lali muni Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadah. Gusti kula jenengan tulung saged syukur jenengan, saged nyukuri nikmate jenengan. Lan jenengan nulungi kula saged ngati ibadah teng jenengan wa husni ibadah. Tapi ada satu zaman sing wong Islam kena hijab kabeh, iku mau Allah dadi tim sukses. Gusti partai kula paring menang. Gusti sing sowan kula kepen dadi bupati paring menang, terus kowe sendak kemak sapa ae. Piye kan pangeran kok libatnya dadi tim sukses. Kok kepentingan dhewe. Podo-podo donga kaya larane Kanjeng Nabi, ya Allah a'inni ala zikrika, jenengan nulung kula saged eling jenengan terus. Wa syukrika lan jenengan nulung kula saged syukur jenengan terus. Wa husni ibadati ka jenengan nulung kula saged ibadah sing sah. Lho tenan iki kaji tenan. Nek berarti sampeyan mulai taksa itu. Terus mulai grogi maca Quran iku bener. Nek maca Quran kudu ono grogine. Maksudnya ya tetap sing semaan ki monggo itu terus semaan, tapi harus ada proses-proses kita menuju nopo tak usairu min bujulu dilladina yakhshawna nopo. Terus kalau balik teng cerita betapa cara manusia itu ora penting. Ini ku Rasulullah cerita ana wali nggih. Sing umpama wong liwat wis jijik. Mergo sepatane gembel rubba asamat ku in bil abba. Umpama nglawang-lawang ditolak. Tapi ku wali, jadi ku wonten cerita sing sahih, sing tidak versi kitab-kitab Israiliyah. Ini wis sing terkenal kuat sinten Al-Qur'an. Jadi satu-satunya wali sing Rasulullah ngakoni di Wes Al-Qur'an disarasan. Karena Rasulullah menangi. Jadi Wes Al-Qur'an itu seorang tabi'in, ya seorang apa? Tabi'in. Tapi Rasulullah ya memang Rasulullah itu Rasul. Beliau kan tahu apa yang ditulis ning Lauh Mahfuz. Khairul Qurun Wes Al-Qarni. Nanti itu ada periode di mana orang terbaik itu jenenge Wes Al-Qarni. Terus Sayyidina Umar tanya, "Fakai Fabi, sekolah tegas itu tidak kepanggil Wes Al-Qarni." Terus dari Kanjeng Nabi, "Aku titip salam kanggo Wes Al-Qarni. Karena aku ketemu sak sahabat ubatku jalukno istighfar. Di kowe kudu jalukno di sepuro pangeran. Sing ndonga Wes sinten?" Walhasil suatu saat Khalifah Umar jadi khalifah. Niku tiap tamu niku didelok, raine ora Wes Al-Qarni ora mesum didelok. Saking kepingine Umar ditungakno sinten Wes. Terus Umar ya takok, alamate sepundi? Ya wonge tukang angon wedhus. Terus ndekne tau di penyakit judam faat habaan buwa. Diilang Allah illa mau diadirham fi katifi. Kecuali mau sak dirham ning gone niki napa katif. Jadi yang karena tamu kok raine rai wali. Rai wali kan versi saya sing lunak-lunak, nah versi dhisik sing raine padang kuwi kan karek versi. Nah versi itu kan wali sing lunak. Nah versi wong fikih sing tegas istiqomah jamaah. Nah versi Quran kaya kula nggih sing taksair runi. Sing macem. Suatu saat walhasil agar tamu kan buka kelambi deh, sing terindikasi sing mirip-mirip. Suatu saat ketemu gitu. Kalian sinten Uwais? Terus Umar nangis itu kan. Uwais apa itu mboten purun, mboten ya Amirul Mukminin. Pondonga ora. Bahkan kan tinggal di istana nggih mboten purun. Ditanya. Akhirnya nganggo jurus pamungkas Umar, sing ngutus aku iku Rasulullah.
Betul berkutik terus wong sing putus itu. Akhirnya donga wes altar itu. Kata donga balik. Ya Uwais, saya ingin ada waktu ketemu kamu. Kapan terserah jenengan? Rumah sekali. Jadi wes altar ini tidak. Ini pertemuan terakhir. Pertemuan terakhir jenengan. Kulo nggih kembali malih terus ngurmati ibu. Jadi penggaweane wangun wedhus ngurmati ibu. Nggih ngoten ta urip. Wah itu semenjak itu mulai Umar, Ali, semua sahabat nyari itu tidak pernah ketemu. Terus banyak wali angkatan beliau itu yang podo waline kan ngerti. Ini ku sowan ya dikai waktu 1 kali saja pertemuan. Alasannya pertemuan antar wali ku ya iso riya. Mergo aku akhirnya mais-mais omongan demi kowe ya mais-mais omongan demi aku. Akhirnya gak iso talanjut mulane ora wali kecuali sering seneng dhewe. Apapun umat akeh tetep seneng sering dhewe. Mergo pas iku iso ana wahidul fil ardi wa ada wahidul nafsi. Lho tenan sampean nek jajal menjadi wali ku gampang. Sampean nak tahajud contoh gampang tahajud. Nak sampean pancen mukmin sejati, kowe nak pas tahajud muni tenang hadirna apa? Astagfirullahaladzim Gusti kula nyuwun sepuro. Iku kowe kan wis lali bojo, lali anak, lali wong kabeh. Artinya perasaanmu urip ku ambek Allah tok, karena yang akan berhadapan secara hukum kok kowe ambek Allah tok. Gusti nak jenengan boten nyepuro dosa kula terus kula sebut. Kan mau dialek ambek Allah tok. Mulane darani munajat bebisian ambek Allah. Nah, pas itu kamu wali, artinya sangat dekat dengan Allah karena kowe mau kontrakan ambek Allah tok. Gusti nak jenengan boten nyepuro kula sepundi. Nak jenengan boten rahmati kula sepun pun umat waline kan. Lah pastinya aku ketemu wong akeh ana sing gedhe ana sing seneng. Wah, umat hijabe kan. Sebetulnya perasaan kamu saat tahajud yo terus mau nganti rino nganti kumpul uang. Betapa yang paling penting ridhane Allah sepurane Allah. Tapi kan enggak, ketika kumpul uang terus kumpul menusane kan kemenusan kan. Ana tonggo gedhe. Wong kok ngono karepe iki. Salah kok kok gedhe. Ana sing semeneng terus dimanfaat. Sing gedeng digedhengi sing seneng diman. Itu kan terus umat hijab. Harusnya tidak begitu. Ketauhidan keheningan malam itu diterusno nanti ning kehidupan sosial. Gusti ini utangga kula, jenengan gadah syariat teng kula sing apik itu. Kemudian kita ini kalah dengan hukum modern. Kalau bolak-balik ngamuk. Bodone wong Islam itu katut ambek kontrak hukum sosial sing saiki ning universitas di fakultas jenenge fakultas ilmu napa? Iku bentone wong Islam. Misalnya gini, kalau kita baik sama orang ya akan dibaiki. Kalau kita sopan sama orang akan disopani. Islam itu tidak mengajarkan itu, bento dengan ajaran itu. Mergo kowe nak nganggo ajaran iku ngapiki ronggo kok tangga melek mbek kowe kecewa, mergo kontrak sosial enggak seimbang, enggak sebanding. Lho kula nu wong alim. Tak elingno sampean. Setiap hadis menunjukno nek Rasulullah jangan kenal Allah. Rasulullah itu Sayyidul Mursalin. Kula nu roh betul nek Rasulullah Sayyidul Mursalin. Nek sampean tak pati roh. Mau krungu-krungu terus yakin ngono tok to. Lho ndak. Saya buktikan bahwa Rasulullah benar-benar nabi sing parek Allah. Bahkan dalam hukum sosial pun Rasulullah cara ngendikan mesti melibatkan Allah. Menyangkut tonggo, mangka na yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jaro. Kowe nak iman tenan mbek Allah, kowe kudu mulyakno tonggo. Lho mulyakno tonggo kaitane mbek Allah. Artine kontrak mulyakno tonggo ya krana perintah Allah. Ora krana kontrak ilmu sosial kowe nak apik diapi. Menyangkut tamu dhewe nanti ngoten, mangka na yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dari kontrake mbek Allah. Mergo nek kontrake mbek tamu iku kowe sering kecewa. Sare tamu ni bedas. Yo tamu ni dibeli adol banyak di duwe. Atau tamu ni go proposal dibeli jaluk duwe. Kan zaman gremeng. Tapi nek kontrak misal mbek Allah, Allah niku ngutus kula ten mulyakno tamu, duka niate jenengan kula ora ero. Pokoke kula mulyakno iku perintahe Allah. Dadi kontrak kula mbek Allah boten ambek jeneng. Ning ati kan nyaman kan? Yo nyaman pol ora ana apa-apa. Kaya sak kula nek tamu piye wae yo biasa wae kabeh. Iku nunjukno betapa Rasulullah itu sayyidul awali, seseorang sing Allah tuh hadir terus. Sehingga setiap ngendikane mesti nglibatno Allah. Iku mangka ana yu'minu billahi wal yaumil akhir falikrim falikrim. Lah kemudian umat Islam itu kalah dengan kontrak ilmu sosial. Yaiku kemudian dihitung secara transaksional. Kowe nak mulyakno wong dimulyakno, nak sopan mbek wong disopan.
Lah ketika meleset contoh hitungan iki, lah ketok asline kan. Lah nek dibendoni ya bendo bisa kan terus. Akhirnya neng partai, lah aku bisa dikhianati, aku bisa neng partai gue dibuat, saiki aku tak buat deh umat. Lho itu pentingnya ngadirno apa? Lho saya itu punya bukti banyak bahwa Rasulullah itu benar-benar Sayyidul Mursalin, tidak sekedar nabi, tapi benar-benar Sayyidul Mursalin. Barang paling sepele yo, itu kanjeng Nabi gak iso nyebut apa. Sama tak contohno, begini di 14. Wa wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Barang sepele. Omah itu tempat hunian. Nabi gak tahu ngendikan omah mboten nate. Allah gawe omah sebagai tempat hunian. Allah. Itu estek ngamek. Jadi bahkan sesuatu yang bersifat harian, kayak omah digo hunian, pakaian digo nutupi aurat. Iku istilah kanjeng Nabi. Wa ja'alakum buyutikum sakana. Wa ja'alakum min juludil an'ami napa buyutan tastakhifuna yamadanikum wa yawma iqamatikum. Terus menyangkut pakaian nggih ngoten. Wa ja'alakum mimma khalaqa dilala wa ja'alakum sarabila taqikumul harra wa sarabila taqikum tasakum. Allah sing dadekno omah kena bonggoni. Allah sing dadekno pakaian kena nggo perlindungan sangka pak. Kowe tok nak nabi ku gak ora hijab blas be Allah. Mergo nyatane tenan, apa artine omah ana gempa? Apa artine pakaian misalnya Allah ngatur hawa tertentu sehingga pakaian ana artine. Misalnya Allah ngirimno hawa panas sing sangat kayak klambi opo tetep bakar. Apa artinya nggih mboten? Kalau Allah ngirimno hujan salju sing sangat bagian juga ada arti. Semua itu ada artinya mergo Allah ijek melindungi dengan rahmat. Artinya Allah dingendikakno terus itu. Lagi kita saiki kalah ambek hukum-hukum sing semestine cara Islam iku hijab. Iku lho baleni. Kita iku kalah ambek ilmu-ilmu sosial sing mestine cara ilmu Islam iku jenenge hijab. Iku mau oke agar apik tambah jadi. Ya agar apik wong ya diapi. Mestine boten wonten kowe nak iman tenan mbek Allah, iku apik mbek wong. Mangka ana yubiru billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Jadi tetep gantungane ku ambek Allah. Sing hadir ku Allah. Lah nek sing hadir Allah terus berarti iku sing jenenge ihsan. Iku al ihsan anta budawa ka anaka taruhu fa ilam takun taruhu fa innahu. Pas ngapiki tangga sing ketok ya Allah. Pas ngapiki tamu sing ketok ya Allah. Ngapiki mertua, ngapiki ipe sing ketok ya Allah. Menusane ora ketok. Lah iku wis muni ana wahidun bil ardi wa ana wahidun sama. Nah wis ngoten jos sampean. Wes dadi wali papan atas sampean. Lho tenan lho boten guyon. Saiki wali padahal zaman akhir dibandingane gento ya. Ya tetep wali lho wali. Kula lu trauma NU. Kadang ngabungun gak wali. Mulane cara kula sing wali kabeh wali kok repot. Wali kabeh tak obrol lho. Lha pancen cara Quran ngoten. Ala inna auliya wa la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Waline Allah ora wedi blas. Lah sapa waline Allah alladzina amanu wa kanu napa? Ya takut. Iku wong sing iman lan takwa. Titik. Ora usah ngenteni populere wong, kadang terkenal wali kayak katut-katut darani apa? Wali jebule dukun sejati. Ya repot. Mergo mun terkenal iso nyulah pun. Lah dukun terkenal wali istilah donga mustajab. Hakikate tukang sulap sing roh sapa antarané sulap ben mustajab bedane yo sithik. Nang kula bolak-balik takoki tamu. Gus Mbah niku sing teng daerah niku terkenal wali, iso ngeten. Lah terus hubungane mbek aku apa ta? Yen acara jenengan sebut. Lah sing ngangkat wali pengiran cara jenengan takon Allah. Lah nek cara ku wali apa terus wali? Nek cara aku wali apa terus wali? Ya takon Allah kok. Wali ta ora? Loh. Menengah ini tak bingung. Seneng kok repot. Ngecek wong wali to ora kok pikir apa hubungane mbek kowe. Sementing kowe dhewe cara apa wali ta ora. Jalan takut. Lain sampean ora usah diabarani wali ta ora mesti tak karo Gusti kula wali bos. Jadi ku milo lho, potongane.
Lah potongan malaikat itu udah potongan, ngerti malu diuji minatari jujur dia wali. Ya ketara ini mesem ora mesem gitu. Oh di zaman terkenal keramat-keramate wali-wali sing Jawa Timur itu ana mubalek. Seorang ulama dari kiai sing wali. Wong ngono kok mbok undang, bathuke ana palu arite. Terus dari mari dia boten balik iki mubalek terkenal, ya terkenal Allah. Yang penting bathuke ana palu napa? Partai kiai Indonesia. Ya boleh tenan, kiai itu bagian saka kelompok PKI, kelompok komunis. Jadi yen wong tertentu itu ngerti. Ini ku kata Sayyidina Umar bin Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu pun tak terus sama cerita wae. Beliau itu penggaweannya mau kerja angon wedhus mbek ngurmati ibuke. Iku iso dadi wali sing diakoni Kanjeng Nabi khairul qurun Uwais sinten? Al-Qarni. Mulane pas hikam cerita idfan wujudaka fi ardil humul famana bata min ghairi dabnin la yatimunata ju. Niku contohnya nggih Uwais Al-Qarni. Imam Syafi'i terus badhe niku wonten tradisi wali humul. Tetapi sing perlu sampean ingat, wali humul nggih wali sing sawangane gak wali itu selalu akrab mek wali populer. Jadi ora beringi-beringinan kok saiki. Artinya Uwais Al-Qarni nggih sowan Sayyidina Umar. Padahal Umar pun dadi khalifah. Terus Imam Syafi'i iki ngoten. Zaman Imam Syafi'i ya di kanca akrab wali. Wong e aman wedhus. Bendina Imam Syafi'i mriku tanglet hukum guyon, tanglet hukum. Sesuk murid itu tersinggung. Wong tukang amal wedhus iki bendina diduani guruku to. Guruku populer ngono kok bendina sowan wong iku. Sesuk takok. Ya Aba Abdillah. Nang undang Imam Syafi'i ya Aba Abdillah. Terus ditiru ki Jawa berwaktu undang obah. Anak kula ora pengen undang bapak. Agar lagi air sudah apa? Abawi cara naku artinya bapak ya, repot senengane abawi bapak ya bawa bapak artinya ya bapak bodoh ae. Lah, buat ini guyon nih, buat orang penting, anak wajib berarti mantap. Badut kafe deh. Akhirnya itu, sak jenengan kok sering sowan mriki. Maksudnya sak jenengan kok sering takok-takok tiang. Jawa Imam Syafi'i, wong sing ilmune para ke Allah Taala aku ya wong iki. Banyak cerita-cerita warikum. Lah akhirnya dengan ono kecelakaan, agar ono wong jaga diarani wali. Itu. Akhirnya ono wong sing macem-macem, ya tetep diarani wali. Ya iku keliru. Nah iku mulai kecelakaan. Gene sing syariat jamaah terus ra diarani wali, semana jalan. Dianggap diarani wali. Ajal periksa noset. Ora terus repot. Memang banyak versi. Kayak pulau sering cerita tentang konco-konco itu terkenal, ya, wonten wali terkenal. Memang semenjak dulu ada. Misalnya kados wingi era niki Hamid Pasuruan, Mbak Dimyati Pandeglang itu orang-orang yang populer wali. Tapi orang-orang ini sebetulnya sangat menghormati wali-wali yang tidak populer. Pulau ada cerita banyak. Zaman Ki Hamid Pasuruan terkenal wali dia Ki Hamid Pasuruan. Kebetulan kan masih keluarga saya, jadi saya tahu banyak tentang cerita beliau. Itu tiap malam gitu sowan kalian Mbah Holil niku kiai itu kiri. Ya betul terkenal. Wong itu saking sufi deh. Ini ku dalamnya itu ora oleh dikei lampu pondok. Nak dalam di sepi. Angger isu omahe ditutup. Gede hitam. Terus santri itu kiri 5.000 santri. Nah tak buka sedino aku untuk gula 5 pinta. Jadi aku buka itu udah buka gula. Jadi mulane ora tak bu. Wono wali kok nganti kono. Padahal iku aset. Sampeyan makome ngono ya. Lha iku paham itu sange wedine sering sok. Mergo paham itu mulai nyesal. Gamane nyesale iki ngeten cara arti bebas itu. Kulo niku soleh-soleh kulo biasa. Artinya kan beliau soleh itu ya kepen takoro pilau. Wah, beliau jamaah ya kepen takoro pilau. Gamane soleh kula biasa. Tahu-tahu kok akeh sing nyowani kula, terus kula kok pangeran.
Iku nak wali tenan kok Ki Hamid iku nyesal. Kados kula ngeten iki kan ngalim-ngalim kula piyambak. Misale kula saleh nggih mergo wedi Allah. Aku ninggalo zina mergo wedi Allah, ninggalo haram mergo iki. Tapi tahu-tahu kan dengan kesalahan itu, kadang wong terus dosowan dewano terus dadi duwe kan. Lha itu nek cek wali, itu tetep krasa Gusti. Saleh kula niku kok ujug-ujug dadi duwe dadi gula. Niku wonten hisabe, Mbok. Iku dievaluasi betul. Sehingga mesti lomo dene, mergo tolak hisab. Lah terus iku dihitung. Dihitung pendapatan lah iku hisab tok. Sebenarnya kabeh tok. Aku biasa ketemu kiai-kiai ini. Suwana kayak ngaten sering. Gus kula jiben nate akhirat sapati. Yo kira tak sapati ra kenal Gus warga tau. Ya biar gitu ngono. Lah ya aku ngalim kurang pati dadi dhuwit wis dadi. Ndak artinya ini cerita nyata gitu. Betapa para wali itu masih terkontrol. Terus kalau terusakan malih sing terkenal gini Imam Ghazali. Imam Ghazali itu muridnya Imam Haromen. Sangat populer. Beliau itu murid terbaik. Sampai dinobatkan oleh 100 ulama bahwa dia adalah murid terbaik. Zaman itu nggih wonten tes. Ketika beliau bali teng Irak itu jadi rektor terus. Jadi pertama wonten madrasah dengan sistem rektorat itu zaman Imam Ghazali. Beliau nate rektor teng madrasah Hizbiyah, madrasah paling populer teng Kufah teng Irak. Pun populer, semua ulama tunduk. Dia ini disantuni oleh uang kerajaan. Kalau saya untuk jatah. Semua itu saat ini pun beliau mengalami trauma batin. Takut terus dia mengenai Gusti. Kalau takwa ini tak gugu kalau biasa, tahu-tahu kok jadi fasilitas dunia. Terus yang terkenal Imam Ghazali minggat neng alas itu. Kok takwa aku tenang tak gue takor kok jadi aset. Ini buatan nyindir kiai yang lagi seneng mulia, buatan. Buatan nyindir tapi dadani. Jujur. Tapi ceritanya aku kalau gak ada kitab, tapi pikir saya ngaji mereka kena ada pirang-pirang kan? Nanti buatan. Imam Ghazali akhirnya migat buatan. Migat kok mau nek mati. Lu buatan tentara-tara migat mau nek mati. Migat kan? Akhirnya minggat ning alas. Mergo pertama dari tengah alas tentang riwayat-riwayat. Beliau itu sempat iktikaf ning Masjid Damaskus. Sebagian riwayat ning Masjid Palestina ning Baitul Muqaddas, tegene Sofron, tegene nggon Nabi Mi'raj. Lah tapi beliau berpopuler, berrektor cara saiki bar ketua PBN. Terus jajak. Lalu itu nek pas minggat iktikaf ning masjid, pas ana guru-guru mulang teng masjid. Sing dikek rujukan Kolal Ghazali. Padahal ana wong ning kono itikaf. Ya populer. Akhirnya Imam Ghazali sadar, iki suwe-suwe ora ngerti aku. Wis moralas, malah tak anane macane wis kethek. Wah, akhirnya moralas. Lah moralas itu ana sing dibetor namung dom kalian timbul. Timbul iki medhot air. Ini wonten murid itu sempat ngerti. Jadi kan kok sing dibetot dom mbek timbul. Jadi wong jaga kuwi aneh-aneh lha jadi dom. Jarum sing. Aku iku ning alas butuhku mau goleki pangeran, tidak go timbul. Aku butuhku wudu. Butuhku napa? Wudu. Lah nak dom, berarti ora beto. Wis ora akal timbul ora akal. Lah nak dom, ya dom mbek benang. Aku mau go pakaian nur. Salat itu mau butuh wudu mbek nutupi aurat. Tak suwek tak jahit. Aku ora kalah bar iki kelar tuku pakaian menang. Muinggat ning walas terus ngarang isya. Ambek minjajul napa? Asik. Wong buat ngarang ya ampun suara pengenan luwih mati. Tapi wong mantan wong terkenal sing goleki yo akeh. Cara roket tiga ya alhamdulillah. Seminggu tuh kiai yang manfaatnya jelas. Itu goleki mulai presiden sampai semua ulama sak Irak goleki. Jadi mulai khalifah piyambak Nizamul Mulki jeneng khalifah. Lu malah goleki khalifah itu malah goleki. Umpamanya nanti jabat ke pemerintahan. Wong digoleki sesuai ketemu nggih teng alat. Terus beliau cerita bahwa dalam proses islah saya juga sering disalahno Kanjeng Nabi, disalahno wong akeh, disalahno ulama-ulama dhisik. Nah aku kon balik mulang manusa. Tapi mulang sing ning kono aku kampanye Yutraful Jahwal Fansib.
Satu mulang sing aku kampanye gak pentingnya pangkat, gak pentingnya derajat. Ya tapi ya tetap balik. Lah terus budi, dia pun pokoknya sementing jenengan balik. Ya tapi ana syarat ya, aku ora rektor meneh, ora jabat meneh. Akhirnya balik ning kampung halaman ini Tus itu sakniki daerah Iran. Mau gawe pondok sufi, ini terus terkenal Khonikoh atau Ruban, itu termasuk Imam Ghazali dan Damel Khonikoh kalian apa? Ruban, soal pondok-pondok salah, pondok jelas-jelas ini. Jadi kiai lunak tuh, jadi sang wong populer balik mana jadi kiai itu lunak nanti dia kabudut. Tapi intinya betapa kesalahan itu harus kita koreksi. Kalau kesalahan sudah mulai memasuki wilayah duniawi, itu kudu mulai hati-hati. Ya kalau sak pulau ini butuh duit piro ora gampang, cara nuruti nafsu. Ya tapi kan kudu ngoreksi. Terus wis cara manusa mulya, sawangane kelar tuku mobil, kelar di duit. Tapi itu kan rawan, cara Allah rawan iki. Minggat kan Imam Ghazali. Terus balik malih teng kampung halamane mulang secara Temanake gimana? Manake Syaikhul Qadir ora terkenal sampai kamu saya. Tapi kaya apa nang manake kita, nek ana khalifah tuan. Hari pertama gak diperdui, hari kedua diboten diperdui sampai asistennya wedi. Asistennya Sultan wedi, asistennya Syaikhul Qadir wedi. Presiden tuan gak diperdui. Jantungan lho secara dalamnya. Artinya itu tadi, karena wali-wali itu ingin mentradisikan bahwa hidup itu harus berpusat ilallah, ma'allah, wabillah. Dengan cara sulam taufik terus ngarang kitab terus gaya domir gak karu-karuan. Ya bihi wa ilaihi wa lahu wa bihi. Maksudnya urip ya lahu karena Allah, wa bihi ya lawan Allah, wa ilaihi lan menuju Allah. Lan dari sulam taufik ngarang urip itu ya lahu wa ilaihi wa bihi. Mbos wa bihi soalnya. Dan ini penting kalau ingatakan bahwa sekarang itu ada masalah fitnah, kasus partai, kasus sosial. Itu semua jangan jadi hijab, ya, kalau elingno. Apapun masalah yang kita lihat sekarang kita alami sudah jadi hijab. Misalnya gempa itu sudah jadi hijab. Apa nak orang gempa kayak gak ndredeg. Lho kula pas dari kedua nomor pertama saking anak mriki teng Mas Romanto. Kanca-kanca kula mboten wedi gempa. Cangkem aku lama ora. Kene aku ya wedi di kono ya wedi. Di zaman harus berlatih begitu. Mergo Allah ngelingno nggih kaya sesayat niki setiap saat iku ana siksane Allah. Setiap saat mripat sing iso mbok iso picek. Setiap saat ati saiki takwa itu dadi ati mesum. Saiki kowe iso takwa setiap saat saged mawon mesum. Saiki kowe mulya iso wae dibujuki dengan terlatih dialek begitu. Kowe kan gak usah ngenteni gempa atau wedimu. Ora usah gempa kecelakaan ya lara. Nggih boten. Jadi gila, nah itu Allah melatih begitu. In aku dawu sam aku mbak abso. Aman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka napa? Isto. Kowe nak selamat ning darat, kok laut apa berarti selamat ning darat? Iso wae ning darat malah kedaane puting beli. Iso wae saiki selamat amin tum ayu'idakum fihi taratan ukhra fa yursila alaikum qasifam narihi fayu. Itu Quran begitu. Mun ya dari saniki mulai mun ketemu betapa takwa kita ning Allah lu ora gantung satu kondisi. Mergo nek takwa ngenteni kondisi ki ngoten. Nah anyarane berita tsunami wong kaya takwa kabeh. Anyarane gempa wong kaya takwa kabeh. Jebule kuwate 2 minggu bareng ana isu dana cair bokol. Wadalah anyar-anyar di gempa cek Gusti itu kok jiran paringi ngeten cek apik to cek begitu. Barang wali ana jiatah. Beda meneh pikirane wis. Iku untuk apa orang? Iku sing gempa sejati. Gempa iman. Mau terusaken. Kul mutaba sira Muhammad di ahli Makkah amare ahli Mekah aro itu. Ana pengerti sira kabeh ing aku dalamun jupuk saka Allah apa. Sam akum ing pengrungu sira kabeh. Asma. Tegese ngekei pokok-pokok wong sing sira kabeh. Jajal pikir, setiap saat Allah ngekei pokok kowe. Wa asarakum lan iso ngekei jupuk peningalem. Amakum sing micekno. Setiap saat wong iso pokok iso pi. Lah wong cerdas dunia itu setruk ora berku. Menungso sik profesor, sik dokter, sik kiai haji, sik apa, tak truk kabeh. Jare sing ngandel akal. Apa opo sih? Nah, wong setiap saat kon eling ngono iku. Apa artine awak setiap saat Allah aku datang aku mbak akso.
Makum sing micak napa apa kumisira kabeh ya apa setiap saat. Wa fatamalan ngecap sapa wa itu ba'ala kulubikum fala ta'rimu nate. Ya, atimu didesain apa jantungem, ujug-ujug gak sensitif. Fala ta'rifu napa? Saya. Kaya misalnya stroke, telmi. Ya, wong cerdas juga gampang. Syaratnya digone sithik mbek pengiran kekelainan. Kok sithik itu wong kekelainan. Kalau kula nu pengagum Syekh Abdul Qadir tapi ora panati-pane kitike niku. Kalau nu pengagum nak mutung lho seneng. Dadi dekne nak mutung ini wau muni ana ruwa mukoda ana babon bila sahil ana salabul ahwal. Malah tak seneng ngene iku ana wahidun fil ardi wa anta wahidun. Angan-angan urip mesti ngoten. Sampeyan delok teng hati-hati sokhe. Dadi wali pada puncake parene pangeran nak wiridan ora iso njaluk. Mu ilahi anak-anak anta ya anta. Ya iki tak satu kok ana ya anak anta gitu apa? Anta. Mergo ora iso njaluk mek pangeran wis ora iso. Lah kok iso piye? Misale ki njuk sugih kuwatir disalahno, apa nak sugih mesti maslahat. Kowe njuk mulya apa nak mulya luwih maslahat. Wong dadi wong ino kowe nek ora karuan. Sing potensi selingkuh wong mulya apa wong ino? Lah wong ino wong iku ora minat to. Ada rakyat. Intinya itu soal itu jalur. Akhirnya tak wiridan ya ilahi anak ya anak ya. Jadi maksudnya itu gekulo. Jenengan gitu apa? Jenengan gitu lancar jadi pangeran. Kulo gitu lancar jadi kau. Jadi ya baik-baik saja. Macam. Wes pun artinya wong liya ora kabeh. Nah ketika wong liya ora ana kabeh tentu wis ora ana pengaruh wong liya gedeng tosen seneng. Akhire ora uring-uringan. Beda partai, beda mazhab ora uring. Nah santri kula taklek kula jenengan partene napa Gus? Lha pe partai napa? Kula P3, ono sing PKB. Ya kadang-kadang alumni kan taklek kula alumni Bapak. Saya ini partai napa? Partai Solihin namanya. Lah sing perlu dilawan apa ya partai Dolimin. Apa meneh kabi? Boyo ngurip-ngurip Quran lho, kowe iku kiai kok bendina bakatane partai. Berkali-kali ngurip-ngurip partene Quran, iku partai Solihin Dolimin. Muksinin atau mutakin atau kabirin ya, iku partai mestinya kita kudu ngurip-ngurip partai iku. Gimana supaya masuk partai Solihin menghindari partai Dolimin. Malah bakat partai sing urusane lambang bendera iku gampang pesen gambaran selesai. Nah Solihin kontrak iku kudu ning arah sampean pesen ning arah kono masuk kategori Solihin to. Anak partai kan boten sing nentokno KPU to. Sesuai ta ora terus kok didaftar lagi di sahno. Anak Solihin sampai nabi-nabi itu wa adkhilni bi rahmatika bi ibadika. Gusti atas nama rahmatmu jenengan nglebokno kula bi ibadikat. Ora malah atas nama rahmatmu Gusti partai kula paringi menang. Ora ana nabi donga ngono. Ya wa adini bi rahmatika bi ibadikat. Jadi manfaat rahmati Allah dalam konteks kepengin dadi wong saleh. Mboten kula beneran di partai mboten nggo rame-rame ya. Mboten saya enggak apa itu baik-baik saja. Tapi tak warai. Ilmu tertinggi itu partai Solihin mutakin muksinin menghindari partai fasikin dolimin pemenang nomor para tarifu nama orang ngerti sira kabeh sean ing perkara yaiku misale setruk atau kelainan kowe iku setiap saat mikir arah itu mikir sira kabeh iso wae Allah lu jupuk pengrungonem jupuk mripatem jupuk atimu akhire para tarifu nama sean ini mau misale dirubah iki atas kelainan. Nah itu kudu sadar man ilahun wa ya'tikum sing dia dari to ora itu. Ben ari alami ngono sing dari to. Sopo ora pengen. Man itu apa ilahun te pangeran duwe wa kesaleane apa ya'tikum kang iso nekano sapa. Sapa man kum sira kabeh di kelawan barang-barang sing dijupuk wae. Ai dimatik se perkara aku dagang diku sapa Allah ing mamikum sing sira kabeh tidak mingkum kelan penyataan sira kabeh. Setiap saat ada kondisi yang macam-macam, gue iso apa? Undur ning alon sira kabeh bakal kaya apa nusariku mola maling ingsun. Ayo bayi tiksin rang ingsun ala ayat ing boro-boro ayat. Adalah lati kang nunjukno ala wahdani yakin ing atase ijene ingsun apa. Summa mongko nulu te wong akeh ya dibuna minus wong akeh.
Ayu iduna diseminggo sapa ngakeh ana sing ayat pala yu minun am ora iman sapa ngakeh. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kabeh. Aro ayatakum. Ana to ngerti sira kabeh in atakum lamun setiap saat teko ing sira kabeh apa ada buah bahtatan ada rotan lailan au nahar. Nah, ora miris ya. Artinya nek kowe maca Quran iki ora usah ngenteni gempa miris to. Berarti wis mutakin. Wis taksair lucu-lucu ladina ora apa? Baru. Jadi ora ngenteni gempa, ora ngenteni tsunami ning tinggal ya dreder, wujud berarti. Ora kok mergo dreder kok kelaparan ra disuwe. Ora krana Allah itu boleh salat. Dreder ku krana mesti Allah. Jadi saya dreder. Mudah. Ono ngono iki digasar ada duwe. Bahtatan au darotan lailan au alillah kono den tak to ilal kaum kecuali kaum sing ayo kafirun nanti sedang kafir majulah butik seorang yang rusak sopo ilal kecuali zalimun wa manusia lan orang itu yang sunnah murtad ini lan bersirin kecuali ngekei berbunga man amanah sisan iman kelan suarga mungkin dan medeni maksudnya ngekei peringatan man kafar binar sing kafir neraka lan dihindari partai kafirin mergo man kafar binar jadi bae paman ngomong sampeyan amanah iman sapa man dihim wa aslaha dihim paman amanah dihim langsung kali wong sing gelem iman mek para mursalin wa aslah halan berbisa man amalan. Wis iman terus perilakune ate fala kofun ate malam ora ana wedi lan ora ana susah dilakoni teman.